Sopo ndeleni sabun sak nggon-nggon ki? Adudu. Yu. Jadi iki salahku apa to? Sok siram ngene meng. Kok iso dadak takok salahmu apa? Kowe ning kono mesti ndak senonoh to? Ndak senono sing piye lho Yu? Kok dadak alasan? Iki apa? Kok iso mbolongi sabun kaya ngene iki? Lek ra ndak senonoh. Iki Menenen. iki seni Yu. Kowe ora ngerti to aku ki seniman. Kene mung aku ya muni pisan. Wong seniman kok iso dibolong kaya ngene iki? Ya lek seniman kuwi iki ngukir apa piye digambari boneka kayak apa piye. Lah iki lho kok bolongi tengah. Sik to Yu. Ngene iki rumah samu ora seni to Yu. Delok to. Titik koordinasine lho tak pahat dengan rapi. Delok jale. Iya itu. Bengong yo. Terus aku mau nyapa kok siram ini iki. Terus aku malah umbah-umbah to Yu lek ngene caramu. Batinku ke kulinamu biyen ngono kuwi kok tukang njaluki sabun kok bolongi kok. Wong aku saiki awangan umbah-umbah to Yu. Berarti aku njaluk duit dadi umbah-umbah laundry. Kok iso njaluk duit? Kok karepe njaluk ganti rugi? Yo bukannya ganti rugi lho Yu lek ngene iki. Cuma yo dingin laundry iki lho Yu. Berarti memang kan ndak aneh-aneh toh? Kenal lek bature seniman kok saiki. Tapi ya hasil karyamu ya lumayan itu. Terpantau dengan pikiran yang jernih Yu. Nek dendo aku dadakan. Enak no. Sepurane ya, Du. Nggih Yu. Suwono Yu. Heeh, iki kowe arep nerusne mahat ning kono apa ning omah kene apa ning ndi ngono? Tak pahatin nggon liya Yu. Iki apa tak pendak oleh to, Du? Oleh Yu. Sampeyan nggih anu apa jenenge? Digawe pajangan ning omah. Oh iya, sak dijane bojoku hasil karya Adudu yang sebenarnya. Nggih Yu. Bolongi kok pas to, Du. Ngomong yo ya aku ki pinter kok yo asine Yu. Oh iya, wis matur suwun ya. Sik suwun Yu lan Yu, salim sik. Oh iya. Nggih. Hati-hati. Nggih. Teruskan karyamu. Lek ngene rayo musibah jadi berkah. Wis kena nggih taktik nggo. Alhamdulillah. Kayak mengadudu kok koyo tas kene nyapa lho Yu. Kilo lu adudu rene meng siran duduh nilai ngukir ki lho. Walah, wangi men gawe koyo ngene kita Yu. Tetapi kira simetris ngene lho Yu. Tapi ya lumayan nek kelas adudu ya toh. Iya jane Yu. Ya lumayan lho. Lah iya. Cetak mengarep rene nyapa? Arep dolan. Ora lho Mas aku mek nyisi kae nyapa to Yu. Wah, pirang-pirang dino kada iso guwatel pembono tumo apa lawan ya? Heeh, haling Yu. Aku mbok jale awakmu ndak acara toh? Ora aman nek mang. Jale aku petanono. Njulakno nyapune kowe ya. Bisa. Kene. Engko gentan tak petani. Kayak aku ki lho pon duwe to Yu lek uwan barang. Mungkin mbah ya, Ndak, biasane iya. yo nyisi kae kok. Saiki tak sebutan ya. Rasa jungkasan titik. Alah ora. Tas kramas to Yu. Terus ya. Bisa rada teles jane. Setawi mungkin nyapa rene? Ya dolan lho wong ning omah. Anu kok Tak kira lek sumbung. karepe nyapa ngono, petukaran ngono terus wadul. Ora.
Kuwe nak lu. Iki cedok sitok yu. Yu. Tak omongin berita yang lagi penting. Berita apa neh? Aku makan cedokan kabel to. Yo ngalas iki kabel ki owah lho yu pikire. Wah, piye to lu maksudmu ki? Lah aku mau cedokan kabel ki wonge kedaduk to, terus kaya amnesia ngono lho yu. Terus wong iki nganggep aku ki bulurah. Kadek ana acara neh ki piye to? Tapi tak bingung nih ya yu. Mosok kabul sampai segitunya lo karo bulurah. Soalnya sampai nganggep aku ki bulurah ya, aku jak gandengan tangan. Terus jak mesra-mesraan. Lah aku plek yo mesakne kabul to yu. Ayo. Kabul nganggung tenan lho. Lah ning kok lek diterus-terus nih plek yo malih keliling wonge. Keliling piye lho maksudmu ki? Yo keliling kaya wong-wong nang pinggir dalan ngono ke lho yu. Malah sing ora klamben bareng kene akeh to. Wah, lah yo. Sik to. Ya jareke kabul ngejak mesra-mesranan karo awakmu lek sampe konangan Bardolo terus piye jale? Lah aku ki nglakoni kuwi ki mergo eling omongane Bardolo lho yu. Aja sok sembrono lho ya, engko lek salah paham. Iya jane yu, tapi yo piye lho mesakne lho. Karo nek kabul ki kadek yo. Karo Iva berarti dua menibut. Demene apa yo? Anu maksudnya kabul ki demene ram karo Iva berarti ya. Lah iya. Untuk cerita sama Riki kok lek kabul sampai kebablasan ngono lho yo. Ya yo ngono lho, ki arep piye-piye. Jenenge kabul kan yo anak buah ya awake dhewe to mbiyen. Ki mosok ndek cara menyatukan kabul karo bulurah. Lek kabule demen lho, tapi wong bulurahe demen karo Demen karo sapa to yu? anu karo tanggane maksudnya. Walah, berarti kabul ki paling frustasi yu. Lah iya to. Apa aku njaluk turung Bardolo ae ya? Oh lho yu. Yo ngono to. Kok ngewangi kabel neh. Engko lek roh akhirnya yo ndak mulai lho, Lu. Siapa sing ndak mulai yu? Anu maksudnya aja ngongkon bojomu neh lek bloke kabul karo Iva. Lah nyapa to yu? Anu petanan neh aku ya. Kuat lho. Yo ngalah kabul kok eram yo mesakne nasibe yo. Aku yo mesakne lho yu piye? Aku yo mesakne omahku banget lho yo an. Lah nyapa to yu? Apa ana hubungane karo mama awake dhewe? Maksudnya ki awakmu ndak ndang meteng-meteng ngono lho, Lu. Yo lek iki ki rezeki lho yu, ndak kena di sesuk apa saiki ngono. Ndak ya rezeki. Wis muga-muga bojomu tobat tenan ya. Oh iki tobat. Aku enak lho. Sing kene. Ya. Dah pindah yung. Untung yang sulit sudah. Konyol ko yung inig do. Assalamualaikum Pak Sobagi, Pak Juanda. Ada Pak Soekarno.
Abang Binu. Lumayan ke. Kena ngasuh HP loh. Tapi sik kunang. Ya tak gua HP ku ya iman lho, ben plastikan ning omahe ndang rusak gomo. Tapi pegang langsung nyai. Ini rasa haleman. Weh, Alman piye Manuel kulo Ren. Salahmu mau nyapa dadak mau taleni barang. Ora ditaleni, ngene iki gak lek iki berat. Masa depan kuwi mek karek ning iki lho Ren. Mosok pedhot nih. Pokoke panas iki. Walah paling ya mek gur lecet-lecet saiki. Gampang lek ngono kuwi tambanane nyil. Tambanane piye? Mosok kowe lali. Gowo metekeh mari niku. Masa to Ren, Dik Darsi iso nambani Manuel panas. Kaya ahli ini lek masalah cuma lecet-lecet. Wong pedhot iso balekne utuh. Ayo lek ono. Ayo nyandi. Yo ning gone Dik Darsi to. Kuwi engko ora malah mari ya. Manukmu malah hilang. Lah kok iso ilang piye to Ren? Berarti pedhot karo sentot dadak macem-macem benak ning ngonoan. Manuk sitor pedhot. Penting sopennya deh. Kayak kena di proyek pernah wong loro kae belum warat kabeh ki anti. Beh. Assalamualaikum Kaum Duafa. Nenek. Waalaikumsalam. Ren, dua apa iki apa to? Dua payen duite miliaran ya lho Nyil. Lah cewek kucing Ren. Halo Mbah, piye? Kene petong kata mbak kene. Bang beli mau. Bisa ini udah pokro. Kawannya arit. Gak suka mendi. Si arepe budal. Ya kok ya hanya si arepe budal ini. Lah sing ngerti situasi karo kondisine kandang karo aku karo iki to. Nah, kuwi bener, Pak. Oh iya ya. Iki padha di manuk po ta. Iya ya Ren, manuk ku loro Ren. Kok Kuwi lho urusane- aku. Kok urusane manuk ki anak apa Mbah? Ya maksudnya nek di manuk ya kendang rabi ben nek gunane ora mbek nguyuh tok ngono lho. Terus sing dirabi sapa? Calone rong enek kok. Aduh, aku kait kok kono nyawang wis seruh lek wong rumpae rabi kabeh ki. Ya makane aku takok ngono ki tapi tak golek dodo ngono. Kok iso lho? Lah piye ngono kok ora sak kelurahan kene sing tabene sapa lek Mbah Mudin ki? Mosok to Mbah? Domong ya golekne piye? Wah, perawan nenek. Yo kayak sing perawan ana sing rondo anak 7, rondo ping 8. Kok. Aku sing umur 17 aku, Mbah. Lah semua itu tergantung toh, speknya tergantung harga yang ditawarkan ngono. Maksudnya, kuwi DP-ne aku piro? Sik. Kok enek spek terus harga yang ditawarkan? Maksudnya nggih dudu lho, golek dudu awakmu kuwi kasarane njaluk sing piye. Ngono kuwi tergantung duite sembayang ki kok masane. Walah. Lek gratis ya oleh mbah-mbah tuwa. Ren. Mosok jodoh awake bayar to, Ren? Yo. Wah anu to, sampe ini biru jodoh. Yo aku sesuai permintaan pelanggan. Lek kuwi aku gelem Ren mesti Iya. ndang tak sok. DP ya, Pak? Yo kena. Apa nduduk ini? Iki lho Ren susuk tuku esmu kae. DP ku. Apa? Aku ndang oleh jodoh Ren. Lek kowe ndak DP berarti kowe ora oleh jodoh. Lek sakmene iki ora yo sing kotot. Bener Mbah, kuwi keriae karo dene manuk yo sik lara e. Iki lho dhisikno Mbah rada akeh. Waduh, yo kacau ora akeh lagi. Ya iki ndak-ndake priyomul selikur to Mbah. Yo ngomong kotote nek sing kena dipilih ngono lho. Masa lek nggonku ndek kena dipilih kotote. Yo enak nyuk iki angel ngono. Lho yo. Duit mek 3.000. Kaya akeh-akeh ngono iki delok ndang dong iki. Yo iya no Mbah. Wah kene yo ora betah Mbah lek karo blok wanita. Ya wis to nggih. Kamu mari panggah ngengkel. Guru-guru kuwi bestret. Tapi iki pancen mek DP, iso wae tambahi. Yo mesti no Mbah. Kan mek gur ibaratnya tali. Yo kan Mbah kaya ngene. Yo sing ngene iki. Ojo.
Oleh sing ngono karo sing ngene mu yo kurang. Lho, sok ben pokok wis genah enek. Tak tambahi los, Mbah. Bar bayaran ya, Ren. Oke. Ini DP ya sementara. Iya, Mbah. Bulan baleni. Utang bulan baleni lho genah nih. Yo. Ini kita makan ngalit kono. Ya, Lel. Pak Awan. Nggih. Tenan lho, Mbah, tak enteni lho. Oke. Sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Mudin. Alhamdulillah. Aduh, iki sakmene nggih asal sapu yo sik kurang. Iki golek masak sapa neh ya. Harus bergerak cepat ini. Tanggele bodang teko. Umur wis tuwek. Raga wis ora kuat nggo nyambut gawe. Judurung temu-temu. Lakon apa to iki? Bosok awake. Apa ki? Nek bajing cah. Bajingan kowe malah mbok ileri. Ora sengaja, Bu. Karepku ki. Waduh, Babu, matamu lho. Adik malih galak Iram to, Bu sampean ki. Aku jane ora galak. Kowe ngerti ra wong susah malah mbok ileri ngene iki. Dadi emosi aku. Wis to, Bu, rasa galak-galak. Ora usah susah-susah ngono lho. Atiku lho panggah kanggo sampeyan ngono lho. Piye to bocah iki? Ya ora piye-piye eneke emas ki yo ngene iki lho. Nyawango aku sapa? Kan mang sampean gak prayu buluran, tapi sampean ki lemune atik gliseram. Sik, baleno. Sapa aku? Sampean prayu bulurah. Bulurah piye to ki bocah iki? Ki owah tenan ya ki. Kok iso owah piye to? Meleh sawangan tenanan ku mripatmu. Ya ampun. Kan mang sampean wis tak sawang. Kurang piye to lek ku nyawang ki? Aku ya ora tau nyawang wedokan liya lho. Kejaba mek sampean tok. Berat. Bocah wis berat. Dandakno kono. Ndasmu dandakno sik. Kok ndadaki dandakne to? Neng kene ora nek kenteng ndas lho. Berat. Kene ora aku dhewe sing nganu ora iso. Aku golek ndi lho, Bu? Aku dijunjung. Akange. Kang okong gudolmu yo. Adeyong. Ya. Loh. Lek kok malih kingkong sing nang kono. Kingkong dasmu cobat iki to. Kingkonge nesu. Ngene lho, Ren. Tali suket ki ora nyamar lek ilang. Ora kaya wekmu. Ilang ae. Yen aku ndek lho ya nek aku mlih lho ya tak bongkoki. Paling yo iki taliku. Talimu piye dina taliku lho, Ren? Ren, kowe ning luar negeri ngono kae. Weh ngono nyantol lirung lho nyil. Koboi iki lho. Koboi ini. Ini kan ndak ilang to, Ren. Tuh.
Sopo ora kaya aku. Ya engko tak tuku dhewe tak line. Namplok lho nyih. Awakmu mau ngeroh berdelo ora? Atenan sik tebu. Piye? Awakmu mau ngeroh berdelo lewat kene ora? Ora roh, Bu. Ora nek ya, Ren. Yo yo. Nek apa tebu? Ya enek penting didik ngono lho. Ya lek pentinge parane nyang omahe to, Bu. Nyapa kamu dadak mandek tekok caluru iki mu. Lek wong ngerti beri malah cilaka. Heh, kok malah nglamun to? Ya wis lan ora sida. Ora sida, Ren. Sepurane lho ya tekok awakmu. Aduh, ketiwasan Ren. Koboi yo ngono kuwi lho, Nyil. Aduh. Manu elku Ren. Ketut ora? Yo. Ise Ren. Alah ora apa-apa. Pak bundas kabeh Ren yo. Koboi modele ngono kuwi, Nyil. Kok kuwi mangklek to. Koboi. Koboine ketut. Denglak-nglakne nek katane apa. Kita andani kene ya. Aku mbak menawa berdaya lewat kene. Soalnya aku merasa bersalah tenan karo Badola. Loh, iki ra yo tali nyel ke mang. Lah kok sak kolore bareng? Beh, ke opo lho nyile? Wong tali yo jog enek kolore iki lho. Hi. Jenemen lho terus nyunyil iki. Berdolo kok ora liwat-liwat ya. Lek liwat kene ngono ape njaluk sepuro lho aku. Tak antenane lah.